Nah, ini memasuki Klodan. Nanti akan aku tunjukkan dalan sing dadi mudhun iso terus munggah ono apik, Bro. Nah, iki lho wis dalane lho wis sadu ngene. Munggah sik. Iki kantor desa Blongko. Nah, ini kantor desa Blongko. Oh, ini loh, Barikingko kita akan menuruni turunan, Bos. Dan menaiki naikan. Menuruni turunan dan menaiki tanjakan maksudku. Nah, ini enek warung-warung aso sini. Nah, rame cah. Nom-nom. Nah, di jalan waduh, Mbak-mbak ini ngapain di sini?